Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'a wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Suslimu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bingulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fahuwa kadzim. Fahuwa mongko utawi Nabi Yakub iku kadzimun wong sing ngeker. Wong sing ngempet. Ngempet. Mula ning nggon ayat liya ciri-ciri wong sing takwa niku wal kadziminal ghaidha. Ciri-ciri wong sing takwa niku wal kadziminal ghaidha. Kadzim ni wong sing ngempet muring-muring, ghaidha niku nesu. Muring-muring. Mula wong takwa niku wong-wong sing isa ngempet nesu, ngempet muring-muring. Donge muring-muring diempet. Nih. Angger wonge mrusuh seger, wong-wongan iki mrusuh seger iki biasane ora gampang muring-muring. Ning angger rada kisut-kisut mecucu wae mesti anu akeh nesune biasane. Emosinan. Angger kisut-kisut mending wonge seger santai kuwi biasane iso ngempet muring-muring. Tegese mumsikun lho wong sing ngeker ngalah husnihi ing atase susahe Nabi Yakub. Fala yazhura mongko ora ngetokake sapa Nabi Yakub hu ing susah. Au tawa mumtaliun wong sing lagi kebak. Mumtaliun wong sing lagi kebak minal husni saking rasa susahe. Au mamluhi au mamluun utawa dikebaki mamlu. Mumtalik niku sim fangil, mamluk niku sim maf'ul. Mula nek mamluk dikebaki. Minal ghaidha saking muring-muring ngala auladihi ing atase anak-anake Nabi Yakub sakjane dikebaki rasa emosi ghaidha. Dikebaki rasa mangkel emosi ning kadzim. Tapi dimpet, dikeker. Ora disuntake, nek suntak yo coret ngenengke ndase. Nek udu Nabi Yakub nesu ngomah ngono ya teng gluthak kae jesuan. Ngerti-ngerti terus tangane diperban. Lah kleru ngantem tembok ya menang temboke kok ya. Reka-reka nesu ngantem tembok. Mula dikebaki ghaidha, dikebaki rasa emosional
dikeboki rasa susah wis campur aduk. Nabi Yakub susah, nesu, kecewa karo putra-putrane ning kadhimun dimpet. Ciri-ciri wong sing takwa niku iso ngempet nyatane iku ya piye meneh. Engko nek kira-kira lakune ngempet ki turu ya senggo turu. Ning biasane nek ngono ya angel turu. Wong cetha agi emosi, agi susah emosi, judeg kudu piye to piye ora ngerti ngeten niku kok turu ki ra iso. Nek iso ngepluk berarti wong-wong. Ngantek iso turu mung wong ngepluk asli nek kuwi. Wong kok ngono rasane kok iso turu. Mbok iki mangan kowe ngrasa ora enak. Nek ra jejelke ya ora konuji ya enak. Arep mangan ya ora enak, turu ra iso. Wus kemropok nang jero ati gemereh. Kudu piye arep nesu, arep ngamuk, iki sing tak amuk anak-anakku. Ning nek ngrasake kahanan kok jededeg kaya ngene. Nek sing kulino ngepit ae ya kaya Pak Aris ae terus ngetok ngepit terus ngepit sak ado-adoe. Dunpel terus wis urung pedhot. Lah nek ngeten niku kena nggo pelampiasan tur ya ora mandorot wong ming ngepit kok. Ngubengi ring road. Langsung ngulon ngetiging. Ndruwo ngulon. Dongkelan ngulon, madu kesmo ngulon. Wah, wis langsung mlengkung alor. UMJ Gamping ngalor dedel. Terus 403 ngalor. Terus dikon kok muter wae. Idul rumah sakit UGM wae ngetuan ngetiging wae. Semua ton ngetan terus. Monjali ngetuan. Muter, pokoke waton muter. Ana sing jejeri jebul kenal arep ndi nesu muni kuwi. Takone arep ndi mah nesu. Ora cetha. Ana yo gembroblos mining-mining kae yo. Nek sing seneng ngepit. Nek sing seneng mancing ya mancing nek nesune kok. Nek kula anggere nesu ngaten ya seming mlayu nang nggir kali. Turu ning Cormpring. Kenapa nek nang nggir kali kae. Pasang pancing yes. Wangun kae nyawat-nyaut wader lali kabeh. Ngetke kambangan slup ngono wis lali nesune. Saut ra kena wah langsung. Sikil papat metu. Ben kiwa tengen ra ndek kanca ra ana wong krungu kok. Ning ya malaikat ngatut kesel kuwi nyatet iki. Malaikat nyatet ngene kesel. Sing do seneng makane nesu niku kan sing paling apik dilerem nek aturane agama nalika kowe nesu ki wunduwa. Karena nesu ki niku diibaratke geni digebyur nganggo banyu iso lerem. Wunduwa. Bar wundu kok isih nesu adus. Ning yo praktek ora semudah itu tetep ae. Tetep nesu iki nek kok diwundoni nek kelase jenengan iki tetep menang nesune. Ora terus lerem ki ora tetep menang nesune. Kayak nesune we nek wong wedok iki wis ora cecekel. Wes kuwi
Sing lanang mung glundang-glundung. Kok ndilalae sing lanang glundang-glundunge kok wong sugih aja. Bar kuwi terus tenguk udut ngadep kopi. Mas singsot. Ora duwe manuk kok singsot. Maka wong sugih wis sing wedok ra cekel butuhe akeh ora sing lanang ngono iki kahanane sikape kok wong sugih ngono. Ketoke mbok diwundoni kuwi tetep ra ilang. Tenan diwundoni kuwi ra ilang. Mbok adus kuwi ra ilang kok. Tenan adus ra ilang, ketoke ilange yo jejak sing lanang kuwi. Sing lanang ra cetok. Kayak malah mengadep kopi, singsat wah. Sing wedok butuhe akeh mumet. Ndelale yo anu kok yo ngeten iki kadang kala wis ndaftarke anake. Arep unggah-unggahan iki meh-meh unggah-unggahan wis ndaftarke nek sing SD wis didaftarke ning SMP apa ning MTS ngono kuwi sok wis ketampa. Wong modele inden sikik ngarep ngono. Lah nalika wis ketampa ngeten niku pikirane kan yo daftar ulang njukuk seragam kuwi. Nek kuwi kan mbayar daftar ulang karo njukuk seragam kuwi. Seragame sapa nek ora mbayar? Ah nek nggon SPP memang sok ora ana ning kuwi. Lah mumet mikir kuwi, isih mikir ana sumbangan, nek nggon tilik bayi kuwi ora tilik ra apa-apa. Lah malah ora jenenge ya tobat iki sapa lali iki nah. Ora jenenge, engko men sing dijenengi ora diceluk karo Mas Budi men omong. Ora jenenge ya, kula ora ngerti jenenge engko sing ngrasa ora ndek jeneng mbuh wedok mbuh lanang men omong. Omong nek sing lanang ngomong Mas Budi, sing wedok anu putri omong Bu Sami karo Bu Midah karo sapa kuwi. Ajan ra kelingan ya kula. Ra kelingan pokoke matur nuwun donga panjurunge. Jan jazakumullah wa ahsanal jaza. Muga-muga anak kula ya dadi salehah sehat waras lahir batin. Syukur iso ngalim ngamil mualim ngelmu ngelmune Allah. Nah niku ngalim ngalim niku pinter, ngamil niku ngamalke. Ya mualim niku ya nularke wis pinter ngamalke nularke ngelmu-ngelmune Allah. Kula dongane rak ngalim ngamil mualim lingulu milahi ta'ala nafingan mubidan manfaat faedah. Aku nek rombongan ziarah toring wis ra ngandel. Ketoke demimil nyatane ya ming ramandi mbok. Dungane rasip, Pak. Dungane rasip. Nggih. Ya ana pengkhianat apa ya? Muni lanang kleru wedok ya. Jan cilaka tenan. Tau buat ya. Ning aku kadhe kok ngeker. Hati ngeker ngempet nesu. Wong kabeh amanate Allah. Allah itu Maha Tahu. Maha Tahu. Wis yakin seyakin-yakinnya nek Gusti Allah itu Maha Tahu. Tahu sing paling apik iki ndi ngono. Ora kok njumbuhke penyumunan ning memberi sing paling apik. Wis diberi sing paling apik. Wah, lah nek tak pikir-pikir metu saiki anak lanang ngono ya berat e. Ketoke kari-kari ming dadi anggota klithih jebule ya. Tobat iki.
Le mengkoordinir, le didik, le giring-giring wangel tenan. Kayak Bantul iki tingkat klithih iki jan dhuwur banget sih. Metu lanang mah ming do ugal-ugalan iki tak ya judeg to. Saiki nyatane yo sing do pinter-pinter, sing do sregep-sregep, sing do serius-serius ana ing dalem nyikapi urip putri-putri lanang ming do bejujal-bejujal kuwi. Tak nggo ngeyem-yemi ati rak ngono kuwi. Delok kahanan sing ana ngeten lho. Kowe lah sesuk sing ngaji nek aku mati, ayo anak-anak mbok menawa Allah ngibuke arep wong wedok kae nek pinter, luwih pinter mbahane jenengan. Mbok menawa. Nek kita ya kok jenengan ya pol ora pinter. Nek wong wis sepuh iki kok. Mula matur nuwun pokoke matur nuwun. Kangge berkahe anak kula ngedar rahmati Gusti Allah. Semoga-moga anggra ini dadi anak sing salehah, sing sehat waras lahir batine, kaparingan kanugrahan mulya donya dugi akhirate, slamet donya, slamet akhirate. Sing do ngaturaken panjenengan pambiyantu tanpa nama mengke ngendika kalih Mas Budi nek sing kakung sing putri ngendika kalih Bu Sami, Bu Mitah apa sapa niku. Bape kula ora ngerti wong ora ana jenenge kok. Arep tak balekke ning ya sapa ora ana jenenge. Tak balik ora ana jenenge tetep tak tampa akhire ya. Wong ora nggo jeneng ya. Dina ana sing kliwatan ya jenengan ngendika meneng-meneng WA Bu Sami apa Mas Budi kula dereng ngono. Lah ya ora ngerti tenan masalah sing nggo ora nggo jeneng ora nggo jeneng. Gila niku. Kalu mangka padha ngendika. Padha ngendika. Padha ngucap. Kula kok entek usuk kok. Sewukah jame. Kalu mangka padha ngucap ngendika. Sapa putra-putrane Nabi Yakub. Ae tegese al jamaatu jamaah. Alazikanu kang ana sapa dheweke kabeh ana iku fidari ing dalem omah. Rupane utawa bayane min auladihi saking para putra wayahe Nabi Yakub. Wa khodamihi lan pelayan-pelayane Nabi Yakub. Akhirnya terus kabeh keluarga kumpul ning daleme Nabi Yakub. Kabeh ning putra wayah. Auladi dadi anak-anake. Anak-anake do kumpul kabeh, putra wayah kumpul sak pelayan-pelayane dikumpulke. Karena Nabi Yakub wis cara ukuran menungso biasa ngeten semple. Kelas Nabi we ujiane abot lho niki, ngayo nganggo semple lho. Kuwi kelase Nabi ini ya ujiane kaya keten jenengan iso mbayangke. Duwe anak sing paling disenengi baguse pol wis saka cilik ra ngadep blas kok. Wong cilik di khianati diguwang niku ora ya. Saka cilik Nabi sing paling bagus. Kok mbasan gedhe jedul drama meneh. Sing pendak dina ngancani, sing pendak dina mbekteni nyenengke sing jenenge Bunyamin ilang meneh. Sapa sing kuat wis mbok mbayangke wabote pol. Jenengan iki ujian enteng wis sambate ngaya wara. Ujian apa to nek kaya kita niku nek dibalekke ujiane ning nabi-nabi, ora mung nabi setunggal mawon.
Ning nang para nabi ngeten kudu apa-apane abot tenan para nabi niku jan. Awake dhewe niku paling ujian-ujiane ya wis ngeten-ngeten iki ya. Ngono wis ra jedul ning ngaji. Kok mboten ngetok, Di? Sesuk nek wis rampung. Lagi kebak ujian. Wah, le omong mah ngono kuwi. Lah rampunge nek jenengan mati kok ya Dik, ayo ket mati ra ngaji. Ngono sih. Oh, ayo. Malah le omong ngono nantang-nantang. Wong ngaji niku nggo ngiring iman karo dienggo mageri iman men mengke sesuai karo ngendikane Kanjeng Nabi nika jenengan oleh kanugrahan metu saka donya netepi iman. Ya wong sing tansah ngistiqomah kele ngaji niku wonten satu jaminan, wonten satu iming-iming metu saka donya netepi iman. Yakhrujuna minad dunya bi imanin. Kayak kamangka wong metu saka donya ki jenenge liya mati. Jenenge liya. Ah mengke matine niku mesti netepi iman. Istimewa banget kok trimo ora ngaji. Alah ya Allah. Kayak ngaji cetha ora ngopo-ngopo ming wedangan kok ora mangkat. Kaya le ngaji iki kon mulangke siji mbaka siji. Gek engko nek seneni dituthuk ndase wong yo ora. Kuwi rak biyen, zaman biyen niku. Biyen ku anggere ngaji alibata. Esuk jos ngaman iku alibata. Engko nek kleru tuthuk. Jan dituthuk. Saiki tuthuk ya gurune kunjara. Sakniki Mbiyen anggere anu ngeten tuthuk tangane selip. Tuthuk sirahe cedhuk ngono kae. Rada gedhe titik ngaji, kleru le mulangke wis pisu-pisui. Munyuki. Goblok. Uteke nek dibuntel tai, wah di ngono kuwi. Nek kula jan di ngono kuwi. Maca salah tonjo kae. Ning yo ora lara ati. Dilalagi ya ora lara ati, tetep biasa. Malah termotivasi sesuk sore nek mulangi kudu bener aja ngantek kejadian seperti niki. Jadi terdorong nek salah ming diseneni meneh. Kudu bener. Nek mbiyen iki dilalai ngono kuwi nek jenengan sesuk ra mangkat. Ngono lah ya wis. Seneni ra mangkat. Nek mbiyen iki dilalai termotivasi. Isin nek ngantek ra iso, kudu bener kaya liya-liyane. Ya ngono kuwi nek mbiyen nek saiki. Saiki kon mulangke dhewe-dhewe wis samangkat. Mula ngaji penake kaya ngene ming cukup ngrungokke donceki ayate diwacake ayate fahuwa kadzimun qalu tallahi takta'u tazkuru yusufa hatta takuna haradon au takuna minal halikin ayat ta diwacake jenengan krungu ayate ngeten iki mbok mantuk-mantuk ae tetep ora ngerti dadi wing cukup kan ngrungokke terus kok dingen-ngen wong ditafsirke karo Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Karek nampa beliaunya cetha. Gampangane ratusan tahun sedo neng Mekah ngantek demben arep dienggo jembarke maktab haji. Kuburan dikedhuk jedul ana jenazah wutuh tuh sak mori-morine. Wutuh resik pengkuh malah ana sembrebete wangi. Mbasan diusut ternyata jenazah karo morine Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani ini. Tingkat kewaliane ngantek ketok kaya ngono. Saking dene derajat dhuwure top. Terus saya mantep nderek
kitab-kitab tafsir, kitab-kitab anggitanipun Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani nika. Kaya malam Senin legi nika Arba'in Nawawi. Kaya jenenge Arba'in Nawawi 40 hadis sahih sing dikumpulke karo Imam Nawawi. Mula jenenge Arba'in Nawawiyah. Kaya Nasaihul Ibad nika ya ndeke Imam Nawawi. Wah banget kitabe tonjo. Jenengan mingkur lenggah ngrungokke wedangan udud wiratawa. Yes, saking cethile kuwi. Ya ora tawa sih. Alasane werna-werna ora penak aku wong sing tak udut ming tenor. Ya ulas-ulase to ya. Iki serawung kok. Raketan sing ditawan iki mbuh doyan mbuh ora ning ra ana ulas-ulase. Basa-basine ngeten lho ulas-ulase iki. Engko men ra ngantuk diduduti ngono wis. Duduti, engko men ra ngantuk. Engko niki diduduti. Sandinge napa niku? Ijo rada peteng nek niki bungkuse ijo kemelap rada peteng tulisane dadi cetok tenor. Kan bungkuse ijo rada peteng ya tulisane. Walah kula dek men jajal ndek kanca ya terus watuk ya niku malah ora ngantuk. Malah terus watuk terus ki apik engko iso krungu kok ya. Makane niki terus do matur kabeh. Tallahi demi Allah. Demi Allah. Taftau, taftau. Mboten mandeg-mandeg sapa panjenengan. Utawa tazkuru tur ngelingke sapa panjenengan Yusufa ing Yusuf. Ae tegese wallahi demi Allah la tazalu ora leren-leren sapa panjenengan tazkuru hale nyebut sapa panjenengan Yusufa ing Yusuf. Hatta takuna ngantek ana sapa panjenengan ana iku harodon wong sing sakit, wong sing gerah, harodon. Ae tegese fasidan wong sing rusak fi jismika ing dalem awak panjenengan wa ngaklika lan ing dalem akal panjenengan. Sing do matur ya matur nuwun, matur memelas. Rama, Bapak, demi Allah jenengan mboten mandeg-mandeg, jenengan mboten leren-leren. Lesane gemremeng selalu nyebut Yusuf, Yusuf. Nek cara wong susah kae engko turu rem-rem ayame lambene omong. Yusuf ki nendi? Ya omong ngono kuwi. Kaya jenengan kae buang merem kae. Bapak niki nendi to? Ayo nek kene ya sing digoleki bapak niku ya karo gremeng-gremeng sandinge kae ora ana sapa-sapa. Oh alah minggat ya ini kok. Lah saking tresnane kok ya sing putri iki mula selalu nakokke bapaknya iki nendi. Iki yo Nabi Yakub niku yo ngaten niku. Angger merem Yusuf nanti. Gek kowe piye to anakku? Wis wae jenengane ngono kuwi lafate iki lho. Tallahi taftau tazkuru Yusufa. Demi Allah, Rama jenengan boten leren-leren selalu nyebut Yusuf nganti ngerusak awak panjenengan, nganti nggawe lara awak panjenengan. Uga termasuk nggawe lara akal panjenengan wong jenengan terus wegah mikir ngopo-ngopo. Wegah tandang ngopo-ngopo.
Ngantek sawah Dundita iki ngombrok ra tanduri. Wes. Pripun kok terus sing cilik ana sing usul mlodole mawon po. Wes ngrusak acara ya. Nyebat nyebut Yusuf. Susah saking susah niki ngantek do nunggoni pripun to mbok empun. Yusuf mboten sah dingengen, Yusuf mboten sah dipikir. Wah iki saya kemropok ning dimpet do ngadun-adunake sing ngomong. Ora dipikir, ora dingengen piye. Omong ora mikir, maton bengok. Wah niku susah banget. Mula terus ming trima meneng wae karo nang kursi kaya meneng wae karo merem dasare awake lara, mripate putih kabeh sebab nangis terus ora tek emas. Ngantek do omong kae ora dirungokke ben. Akhire aja jelas dhewe terus do mulai. Akhire lha do tapi lah omong ora dirungokke kok arep apa? Do mulai akhir. Tinggal mulai sithik wae. Kayak sesuk-esuk diungak meneh. Lha muni ngono kuwi. Tinggal mulai sik wae sesuk-esuk diungak meneh. Ya karo gawake apa to apa ngono sesuk-esuk. Mulai tinggal sesuk ning ngungak kok yo. Ning sesuk-esuk brai. Masalahe salat Idul Adha karo do mbleh sapi mbleh wedhus. Mula nyuwun sewu sesuk-esuk ning ngaji brai. Masalahe do salat ya diteruske sesuk Kemis. Prei kesuk, prei sedina. Seleng ngaji sok Kemis. Niki riyen muga-muga do dirindani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Gusti Allah, tansah pinaringan sehat waras widodo, istiqomah ngaji ibadahe, mulya slamet dunya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.